3,5. 3,5. Niku sekawane Bu Namun. Murah, nggih. Namang kepala ayam paha kerso. Mentah. Nama ceker. Air kelapa niku 7.000. Lagi. Napa nih? Niku sing niku pesanan telas. Mang suwek mengke kula toton. Boten napa niku wau boten muat. Mbon nggih. 18. Kambile kalih. Dadose selangkung. 29. Niku kalih 3 kalih. Nggih. Nggih. Met kiwa Bu. Nggih. 50.000. 7.000. Ayame 3 dadi 50.000, 8.000. Kok 8.000 wau pun 7.000 nggih. 7.000 kali 50.000 11. Gang 11. Met kiwa. Bang 2 Mas. Nggih, Gren. Tak. Gang 1.000. Met. Obre. Melo. 6.000. 3.000, 9.000. 1.000 sedasa gang 100. Sedasa gang 100 niki 3.000, 13,5, gang 11,5, gang 11 ngoten. Met 50.000. Nggih. Dadase 3 dasa gangsal nggih. Met ya Bu. Niku dadase 9.000 Bre. Wah. Met. Wang sule 1.000 met Bu. Plastiknya Bu.